Kembali ke Kiki Karisma Dewi. Daru Tumurun Campur Sari didukung dengan profesional audio dari Putra Anggi. Lintang Asmoro. Yo. Dek Kiki. Jawa Mas Bayu Asmoro MC Kondang. Request Mbak Junia Ngawi Jawa Timur. Oke. Asik. Urung. Makasih kengko. Siang pantoro ratri mong eling manising ati setiaku bisa anduweni marang sang ya sulasmi Rasa kangen limputi lintang bulan dadi saksi lugayane datan balenjani janji sabaya mati sabaya mati. Dek iki Iya Mas. ngono suaraku ya. Lagi kula miret ya Kang Mas. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning badanku. Wong bagus antepmu rasa atimu tresnoku tulus jroning kalbu. Sadyan ngaru ibaku segoro rasaku ra bakal seno. Senadyan nyawa oncat saka rombong wis tresno ra bisa dipisahke. Ayo yo Mas Bayu Asmara. Daru Tumurun. Kotak. Ayo Mas Bayu. Ya. Siang pantoro ratri wong eling manising ati setiaku bisa anduweni barang sang ya sulasmi. Rasa kangen limputi lintang bulan dadi saksi lugayane datan balenjani janji sabaya mati sabaya mati. Oke Mas, ubah-ubah. Ayo ubah-ubah Mas Bayu. Ayo. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning badanku. Mas Bayu antepmu rasa atimu tresnoku tulus jroning kalbu.
bakal serno. Senadyan nyawa oncat saka roko wis tresno ra bisa bisa wis tresno ra bisa bisa. Lintang Oke, Lintang Asmara Pak Mundut saking